Krono wis suwi ora tau ketemu nggih. Pirang tahun nih, 30. 7 tahun nggih. Lerse menawi kula asline saking Karangjati Ngawi, mbok pilih sing lali nggih. Lajeng samangke kula dateng griya desanipun Sumber Arum, Kecamatan Kerek, Kabupaten Tuban. Mbok pilih samangke ingkang wonten pabrik semen Gresik nika ingkang desanipun dateng desa kula. Ngaten. Lajeng mbok pilih anjene nasibe ora padha, Pak, Pak Tomi ya. Waktu niku sekolahe padha, tapi ternyata nasibe ora padha. Kados Pak Tami wonten Budi Bangkalan dateng bupati nggih, wonten Pak Bambang saking polisi lan sanesipun. Lah samangke kula niku saking napa? Saking perusahaan bisi, jagung bisi, dateng Caron Pokpan nika. Nggih. Pilih monggo saking keluarga kula. Teman-temannya mau joget, nggih. Nggih. Monggo, Mas. Monggo maju ndak apa-apa. Takdir yang
Ini jebolan akademi atau